ayo nyekar karo pepunden sapa makde yaiku Bapak Musali iku nomor siji Bapak Musali nomor lurip loro Bapak Murojak Bapak Mudin muga-muga enggal saras supados rawuh Bapak Sali panjenengan nyuwun nyekar napa Pak cek panjang yusro Pak dalam iki wonten pamundutan oh wonten pamundutan nggih jenengan raos Pak polisi duka sinten nggih Pak polisi oh Bapak nyuwun leyeh-leyeh kalian bajing loncat oh bajing loncat anakku pentol pentol tahu anakku pentol nggih jenengan Sekar lah Bapak polisi leyeh-leyeh nggih padha